lapuranmu lho. Tai! Nyedak! Rumangsamu bola yo biantengi tanah Jawa mbok usik-usik. Kamar di kamar mbok ganggu ki cangkemmu apa? Cok! Ya kowe ra seneng wayang rasane ancam kowe. Bakane wis adon palang-palang kowe. Rumangsamu dadi apa kowe? Iya. Dadi apa kowe? Remo, diremoke, ayo diremoke kadang. Yo, ya. Ya, Pak Sleng ini, Pak Sleng. Ya. Diremoke Pak Sleng. Bener kandamu. Lali sumber katilasan. Pak D Surtayuda iki yo. Kepara nyono. Ndi Prabu Baladewa? Golek iwa Prabu Baladewa tak bekuk tak patenane. Kon bali. Bali menyang ndi wong omahe Mendura kok kon bali iki ya sak lumrahe to. Kon bali menyang Astina. Kudu bisa melu guyupake anane Pandhawa lan Kurawa dadi siji. Kon rukun. Bener ora? Masa kon rukun megah iki piye to kowe iki? Wah, yen Pandhawa karo Kurawa rukun Bratayuda ora dadi lakon lho, Pak Dik. Ora gayeng ora iso wayangan meneh kuwi. Pak Dik Kasim ora iso nyang kuwi Bratayuda. Yen ora sida, lah terus arep nglakone apa? Wong kono ki spesiale Bratayuda sih. Carane kaya ngono ya Pandhawa Kurawa ya mimi kopi ngrungokke pengajiane Gus Miftah mawon carane ngoten niku. Babu. Yen babu arep ngopo ora sabu babu yen arep gelut ya ayo. Rumangsane. Wani karo aku, apamu sing tak wedeni? Leno pangendamu, ora usah dadak lena-lena kelakon bekuk pediot gulumu kowe.
musuhku. Dibutuhkan bantuan saya juga karena para Kurawa sampun dioperasi sedaten. Menika open rekrutmen. Alah, ora usah makan ngomong arep tantang-tantangan ya kesuwen kowe. Nih, alah wis ana bali-bali. Wajahku gayam. Mau pineng. Oh, aku jauh pilih mendadak ini. Wajah ngopo ya, Mas? Wah, carane kaya ngene iki ya. Musuhe trimo turu. Trimo ngerjakke tuman kelon. Apa kuwi? Tugas mandiri online. Oh, tuman kelon. Heeh. Ora ditampa kowe. Pergi. Masih. Aku mau ikut. Alah. Sukindil barang itu kan kene ngopo? Aku juga mau perang, Mas. Ganteng banget ya Allah, Masya Allah, gantengnya kayak matanya embel. Cangkemnya meleleh. Kesukaanku, aku suka. Alah. Dimusnahkan. Ya, ana masuk. Nah, ini iki ora usah kancang ning cukup satu kata lanjutkan. Musnahkan. Karamullah ala. Wah, Masya Allah.
Koco. Saya tidak tahu Gatot Koco itu apa, makanan apa dasmu kuwi. Ajeng ten Sarkem Mas. Innalillahi wa inna ilaihi. Piye to ki? Wong Gus Miftah ditawani purun kok jak pengajian wegah bosok. Su. Alhamdulillah as-sunnah Rasul. Ya jangan segitu dong. Ana cuma bawa 5 real. Masa tidak bisa? Oh ya jangan segitu. Masa 5 real. Ini juga saya ini kerja dari pagi sampai pagi belum dapat ini. Ya udah saya undakkan ya. Undakkan itu bahasa apa, Mas? Saya kasih peningkatan. Insya Allah tidak saya musnahkan. Fa insya Allah. Asal kita ijab qabul nanti. Ini kok malah gandengmu kewalik cok. Wah lah pekokno kowe no. Kang bolo tumingal Sikro kang bolo tumiji Kang sambu samyo medali Wes rampung. Alhamdulillah wa syukurillah sudah selesai. Ya wes nyambut gawe ya fa insyaallah dengan senang hati. Masyaallah ya tenang Prabu Baladewa. Sinten niku? Baladewa itu. Baladewa. Nah, kalau diarepkan bacanya kebalik, ya ora terus diwale. Jenenge ya tetep Baladewa yen ning kono kan diwale ya aja mosok Baladewa ngono. Lah bolku karo bolmu, gede bolmu ki. Amati aku pasaran ku wong lemu-lemu ini terus cilik-cilik iki mesti. Ayo kowe mendukung aku apa ora? Yen ora arep ngopo alah. Ora kesuwen uripmu, kedelak-delak cangkemmu bangsa. Sing gawe wiso ki diapuranmu lho. Tai. Widah. Rumangsamu bola yo biantengi tanah Jawa arep mbok usik-usik. Kamar di kamar mbok ganggu ki cangkemmu apa? Cok. Ya kowe ra seneng bayang pasangan ancam kowe. Bakane wis adus palang-palang kowe. Rumangsamu arep dadi apa kowe? Iya. Arep dadi apa kowe? Dekesno dikeprok-keprok, monggo-monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Lah Om kasihnya. Niku Om Kusni. Acur. Nah, ngoten mawon. Konjane sampean pundi? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun meninggal dengan